Salam sehat pemirsa. Kembali Den Ronggo bersama Raja Wali Nusantara TV berkesempatan meliput acara Sarasian Kelompok Tani Saribumi Dusun Sambeng Desa Ronggojati, serta sosialisasi apa itu P3A, juga apa itu IPAIR dan untuk apa gunanya. Silahkan saksikan sampai selesai. Terima kasih. Ngantos dalu menika arta traktor wonten arta 6.853.000 niku ngantos dalu menika nggih. Lajeng arta treasure menika boten wonten pemasukan dados sami kalian Wulan Kolomben nggih menika 1.700.000 rupiah. Mawon kepingin supados sedaya langkung kono babagan P3A napa dene GP3A napa malih IP3A. Sedaya kala wau adhedhasar aturan ingkang gumathok lawan tasih kelampahan nggih menika Peraturan Menteri PUPR Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat nomor 30 tahun 2025. Sedaya kala wau ngatur babagan irigasi. Dadosna kawuniman bilih DI Balong sepanjang 29 km balong kanan dan balong kiri. Balong kanan menika ngantos dugi Kedungrejo, nah balong kiri dugi Mboto. Menika dados hakipun provinsi. Nanging masalah kewenangan untuk pengelolaan dan perawatan serta pemanfaatannya kangge Tanah Kadang Kabupaten Wonogiri mliginipun 3 kecamatan Batuwarna, Baturetno, Kuntoro Nadi. Terdiri dari kurang lebih 849 hektar hamparan sawah. Desanya ada 10 desa. Babagan P3A. P3A menika setiap desa wonten ateges napa? Ateges P3A menika namung ngurusi hamparan sawah di wilayah desa masing-masing. Terus di Ronggojati menika kula ketiban campur ngurusi petani, perkumpulan petani pemakai air menika panggih tlatah Ronggojati, khususon ingkang wonten hamparan sawah. Kenapa to P3A menika ngantos dipun atur melalui peraturan menteri? Kinapa memang dari tahun ke tahun masalah irigasi menika sangsaya susah ngaturipun, amargi sedimentasi utawi welak, rumput, sampah menika sampun ngrembaka, aturane tumpang tindih dereng jelas. Lah P3A menika kala tanggal 8 Oktober tahun 2025 sampun ngempalaken dipun fasilitasi pemerintah desa ngundang arene masalah IPAIR, iuran petani pemakai air. Sedaya anggota kelompok tani melalui ketua kelompok tani dan pengurusnya mbok pilih sampun dipun paringi pawarta ingkang gumathok. Kala rumiyin sepakat bilih per 1000 meter 20.000 per tahun, bukan per panen, per tahun. Nah, untuk contoh mawon, kalau kesepakatan kelompok tani Mudi Saribumi Dusun Ronggojati menika bar panen MT1 menika. Lah kula mboten saged nentokaken lan GP3A, P3A menika organisasi sosial saking pemerintah nggih dereng redono napa-napa, saking pemerintah desa nggih dereng napa-napa. Intine
Puji syukur alhamdulillah kula sak tim terutama nggih 3 orang, Mas Parwo, Mas Budi, niku sampun kula todi nek pancen mangkat kudu ikhlas, ayo bareng-bareng. Alhamdulillah ya mbakipun ikhlas. Pramila wonten uga Ipair. Lah Ipair menika kenapa to mocat macet? Sanak kadang tani rata-rata kula interview saking Budi ngantos dugi metal ngantos dugi botok rata-rata trauma masa lalu kepengurusan atau penarikan daripada iuran Ipair itu duitnya ngelempor orang genah, tidak tepat sasaran. Padahal tujuan Ipair bukan untuk gaji pengurus, bukan. Karena memang P3R itu kaitannya adalah ngurus tersier. Lah, kados panjenengan mangertosi sedaya bilih Ronggo Jati menika tersier sampun kathah ingkang rusak. Pintu air di dalam juga sudah banyak yang rusak. Nah, tujuan daripada Ipair untuk P3A Desa Ronggo Jati khususnya saya kepingin untuk meningkatkan daripada kepedulian kita dalam merawat irigasi itu sendiri, khususnya yang memang darurat banget. Atau contoh, nah kula kepingin irigasi tersier yang bedah tengah tunjul menika pintu aire kedah dipun perbaiki. Menika terus 20.000 per 1.000 per tahun. Menika mbok bilih wonten keikhlasan panjenenganipun sanak kadang tani sedaya. Ing mriki ampun ngantos wonten tembung paksaan. Kemudian masalah hamparan sawah yang memang di tengah-tengahnya sebenarnya ada irigasi. Dari gambarnya mungkin Pak Sekdes paham, Pak Kadus paham, dulunya ada sekarang nggak ada. Nah, untuk mempermudah pengaturan daripada air, kula suwun kesadaranipun sanak kadang sedaya ingkang kolomben dipun lewati irigasi tersier, monggo sesarengan mangke dawuh mangsa ketiga sareng-sareng dipun pulihaken. Sareng-sareng dipun pulihaken. Supados bilih mangke P3A sampun mlampah, bahasa kerane mengke enten subak. Lah mengke subak ngatur toya dhateng hamparan sawah panjenengan menika supados gampil. Ngaten. Awit menapa kula pelajari 1,5 tahun, sing setengah tahun kula cawe-cawe, sing setahun ketiban campur. Antarane sing bagi kuwi sanak kadang tani dhewe karo dibagi subak. Niku luwih teratur dibagi subak. Janipun nggih kula suwun, sanak kadang tani niku nggih rukuna kaya nek kondangan utawa kados kumpulan ngeten iki. Nek kumpulan ngeten iki nek gelase kancane lokak, ketele digeser. Tapi nek neng sawah ketoke rukun wong papat bedu sing siji, mungkur dibunteti utawa dibedah. Lah niki sing dados masalah. Lah kembali ke Ipair, mbok bilih mangke sampun mlampah. Terus subak menika raketan kepiye ya ayu bareng-bareng. Tahap pertama Ipair hasil daripada iuran panjenengan sing baku kula tumbas sepatu boot, terus baterai kepala, syukur-syukur jas hujan. Tapi sing baku baterai kalih sepatu boot. Amargi napa sadangunipun kula ngurusi niki, kula pas enten irigasi sing tunggur menika karep kula niku ajeng roboh ajeng bunteti tibake nggih enten nyawane gremet-gremet. Iku bahaya. Makaten. Terus sekali lagi ampun ngantos nggadahi pamanggih mung ngurusi kaya ngono petani kon urunan duwite ngumpul semono mbane kudu pengurus. Bismillahirrahmanirrahim untuk P3A era ini mudah-mudahan ada Ipair jangan seperti yang dulu. Terus kalau ada bahasa golek banyu yang balong kudune urunan aku arep munggah butuhku gula teh, tidak ada. Saya pastikan tidak ada. Karena balong itu juga memang sudah ada petugas sendiri-sendiri. Juga sudah ada upah sendiri-sendiri.
puji syukur alhamdulillah untuk P3 Ranggajati ngantos sak menika mboten wonten. Malah alhamdulillah kula mboten beban napa-napa. Mas Dwi lek paro saya tanya, ora apa-apa deh ya wis. Ayo melakukan bareng-bareng. Itu. Kemudian masalah GP3A, gabungan petani pemakai air. Menika gula mentah dari Balong sampai Mboto, dari Proliman sampai Blitar. Lah menika mbok pilih mboten enten sengkuyungan dari masing-masing kelompok tani dan P3 desa, tetep mboten saged napa-napa. Ananging donga pangestu panjenengan sedaya mulai Juni tahun 2025 alhamdulillah sedaya sampun dugi Proliman Mboto. Terus kala wingi sampun nyebrang dateng Pencil. Nah panjenengan iso mancing sok lewat Panggenangan niku bali pun nyebrang. Karena napa sanak kadang Sendang Rejo, Mboto, bikin Kedungombo sampun bikin semacam aturan bersama bahwa untuk Kedungombo itu sebulan sekali di minggu kedua hari Minggu sing kakung nyebur neng Wangan, sing putri neng dataran Resik-resik. Itu keputusan waktu kula rapat teng Kedungombo. Pilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken masalah IPAIR napa dene P3A intine ngono niku. Terus sekali lagi IPAIR yo pilih mangke sampun lampah wonten perhitungan panjenengan sedaya dari sawah kembali ke sawah. Tetap Jerbasuki mau bio ya, nanti ada perinciannya, ada laporan rinci seperti yang diatur oleh Pak Kati, segala sesuatunya daripada ngomong 5 menit lali terutama sing sepuh-sepuh ya, nanti secara periodik tentu P3A akan membuat laporan kepada panjenengan sedaya. Kemudian tanggul yang bolong itu rata-rata sebabnya satu sadapan liar. Kados ngene Lurah Tarno, ngene Banaran, itu sedaya sadapan liar. Karena dari gambar awal tidak ada. Mergo napa? Ya wateke menungso ngono kadang-kadang kesusu kaslak mulu. Daripada aku ndandani irigasi, ngresiki irigasi, aku ya mendingan bolong. Terus kula matur napa entene mawon. Lah akhire goro-goro dibolong terus kados Gambang, kados Banaran niku bolong gandeng yo setengah Spanyol, separuh nyolong, wedi-wedi entuke nyodokne pralon ora buntet kabeh, samping pralon do bolong dilewati yuyu biawak akhirnya kados gedah. Lah, goro-goro satu orang akhirnya kan merugikan begitu banyak orang dan merepotkan. Kalau masalah kados Pak Kadiswanto, masalah Polonjono, terutama pisang ini bar panen, geboke sing paling ngisor kan dados gerungga, boso, akhirnya tanahnya gembur. Bilih mengatakan ingkang saged kula aturaken boten kathah mugi-mugi ndadosaken pengertosan panjenengan kangge dasar anggenipun badhe rembakan piye to apa kaya bisa bumi apa gawe aturan dhewe monggo. Intinya P3A Ranggajati tidak akan memaksakan karena apa? Yang namanya memulihkan kepercayaan itu tidak mudah. Yang penting wonten keikhlasan panjenengan sedaya dipun tertibaken baik lewat kelompok tani melaten terus mangke disetorkan ke P3A, terus hamparan sawah mana yang kira-kira tersiarnya cukup parah mangke monggo saran-saran nggih kanthi ngangge redana ingkang ngempal kala wau. Mekaten wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten matur suwun Pak Ketua Kelompok Tani Sari Bumi, di Pak Kati, Pak Aryo, Pak Kadus ingkang sampun nglodhangaken wekdal kangge kula sak kanca. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.